Enek harta karun wo, montor apike kaya ngene gur dienggo ngangkut pakan wo ning kene wo. Sore iki aku arek ning Tlaga Klumpit wo, liwatku iki liwat Payak Sumbergiri. Cuacane sore iki ya ora patek cerah banget wo, mendung lemeng kae, ning ya tetep tak sidake mlaku wo. Cukup cuacane wae sing lemeng, nek atine karo semangate ya tetep jos wo. Iki wo awake dhewe mlebu Padukuhan Payak wo. Dalan kene iki saiki wis haluse pol wo. Wis ora mare etek-etek gugrak, ora kaya jamanku enom dhisik gaene dolan rene, dalane kene jek grunjal wo. Panggonan kene iki jek mlebune Sumbergiri. Sumbergiri iki kecamatane ya jek Ponjong wo. Tak wise awake dhewe ketemu pertigaan iki sampean aja sing ngambil nganan, sing ngambil lurus kuwi wo. Ngambil sing dalane rada cilik kuwi. Hati-hati ya wo, gocekan sing siset etek-eteke diamanke dalane ning kene jian ora umum wo apike. Dalan kene minim penerangan wo, direkomendasikan nek liwat kene pas wengi sangu asem sebagor, dadine nek enek macan sing arek nyaplok uncalono asem kuwi wo. Angger entek asem sebagor patah ora gek linu wo untune, mesti gek ora sida nyaplok. Jan ning kene terangane liwat Talas Gung liwang-liwung wo, dalane wae munggah medun. Jane arek ning desa Klumpite ning nggon aku enek rong opsi wo, antarane liwat mendak apa liwat kene iki. Lah gandeng liwat mendak aku wis tahu, aku tak sidake liwat kene iki wo, men golek pengalaman baru. Video iki tak dadekke patokeh wo. Ya wis ikuti terus perjalananku wo. Matur nuwun.